Len. Mas Kisut. Nggih. Senggakmu ngene grenjel-grenjeli ngono. Oh iya no cah kene kok ndak demen halus-halus kok. Ngono ki wara-warane sapa? Ya wara-wara aku dhewe, dadi aku dhewe iki ndak mau menjadi mereka. Oh, ndak mau jadi Jadi mereka. enengku kasar yo kasar. Iya, menjadi diri sendiri loh Mas. Diri sendiri. Iya, Jadi diri sendiri susah kok pemenah dadi wong liya. Iya, Iki wujud syukur bombonge manah panjenenganipun Mas Toso. Injih. Iki panjenenganipun Mbak Santi ewondene kala rumiyin niku jane cita-citane iki putra ingkang baka kalih putri. Iya putri kayak iki Nah. nanti kayak lanang. Lah iya kae piantune kae. Kata. Iya. Mriki, Mas. Udu. Udu. Oh, udu. Tak kira Lah kae. mirip to ning fotone ya padha. Hmm? Ning fotone ya padha, Mas. Ya angel dibandingkan kayak foto bayi kok. Inggih niki jaler nggih putrane. Oh, saiki bocah iki wis wani dolanan botol. Wis wani dolanan botol. Heeh. Sampeyan biyen cilikamu ya ngono lho, Mas. Ora. Makanya gedene tidak seperti ini. Piye gedeku biar ngenyek. Ya anu, Mas. Mau padu-padumu wong kasep kae kok ya. Ya wis ora apa-apa, Mas. Iki pasanganku mawaraku ning kang kudu sumandi. Pangajapku asih lahir terus kalabu. Aturaken syukur rawuh kunjuk sagunging para tamu. Sugeng pinanggihan kalian Tirta Kencana Campur Sari.